ah malah ngrembuyu. Loh, Angger anu sedilit medun. malah. Kowe dhewe kono ndang. Puter sekali-kali genteng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bos. Jadi ngepos pisanan kelaren ngedem mesin iki. Munggah kae mlaku kae. Yo mesine ganti dem ning kene iki. Lah malah munggah Kembul. montor krek temel ngono. Temel. Iki Lah. Dagangane, guys. Itu karo anu kok Joko kok grene ya. Karo nyurung. Ya Joko ngono kira-kira kuat. Jogo kayak hansip kan bukan jogo. Bahaya ki kabut Ya. Bismillah. Iya. Lagi nggak kayak pas kasak. Gak kuat bos. Abot bos. Woi. Laku. Mungkis munggah dhuwur. Munggah 2 kali iki nggo laku. Ya. Kentale skrowoso. Apa? Tengil-tengile ben ngarep. Tengil. Iki karek sak menakmu. Di bandul ngarep ya. Ngarep ini gak di bandul dia main nang tengil-tengil ya. Tengil ya. Pone wis sing tengil. Nah, sarapan sih, Bos. Iki kok butter gulung. Engko nek KI sarapan sik. Sik munggah. Wih. Yak. Bismillah. Yo ping telu sapoke ping telu iki. Lanjut nah. Tetot. Wes ya. Peh. Lah nggonanku. Awite. Sing kene pendeng tak. Contoh ndang iso padang. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kalau ngopot tengkok ini padang. Wah. Lho jagang rembok beranu lho kok. Kalau biasa nyantol ya nyantol. Traroti benane ora nyantol. Mawon bos. La. Jalan lewat itu lagi. Entah sejauh. Lho kayak ngene ra lah gitu. Wow. Bergetar. Tak gepuk lho Randy. Dia malah konsan gitu loh. Pelan bos. Lawan-lawan sampai seperti apa betul kok. Hop, munggah naik lho. Allah. Hop. Saya tak tahu. Toloran barang. Diukralah nek koloranmu kuwi lho. Ngapur. Enggak ceblok.
katokmu. Kan mikir orang yang malah mikir jeblok malah ketawanan malah jeblok. Yo. Ojo anu karo go ini. Yo yo. As. Yo. Alah lah ya Allah. Ngeten. Ih. Ngeten bos. Montore. Nyapa? Loh, numpak nih? Gak pelaku weh. Alah, nah ini numpak kok kono kok medune. Sikilmu kok kene praya kemeng piye kok mlaku kono. Pokoknya sikil ki diangkat ngerti angkat gak kuat. Oke. Baik. Ngene gak apa-apa ngene. Sikil ki gak iso arep ngene. Botak ki gak iso. Ya ora iso. Cek munggah nah satu kali. Tinggal satu kali lihat bos. Op. Benar bos. Iya ki. Wah, gara medun itu. Ora medun. Ini pango. Nanti. Tetapnya, dulu teh, pas andeng waktu kadang prongol. Andeng watu kadang prongol. Mau barang watune lho prongol antok. Ning andeng watune kadang prongol. Rono kok. Warto. Wis nek wong ngarit, Bos. Alah mengkis sampekane. Rewatane gede-gede. Iya. Ya. Nyorong. Aduh. Kentole nit. Wis olaran ae rider apa piye lah? Wis olaran ae. Barene ke sekolah sini kene. Ya mesin jadi kobong lho. Munggah terus. Wis lanjut. Petot. Nah, bos kalau sing tak kira hitung duit. Duit apa wis entek. Jamu tak utang. Coba utang. Lah wis kentekan duit dulu jamu nurung keduitan duit entek. Oh, alah lik. Ben wong trah wis mendino nyang kok lho. Lah aku nang ndi? Barto. Rae. Ki cangkem to sing gak udut. Iki bos iki kemarin sing aku live ning kene iki bos. Live ning kene iki Kuwi kowe nek bakar-bakar berarti. iya ki aku ndekne. Kene iki Dewi acah ndekne wedi kabeh dikala mbekane sesak. Wedi mbuh nyapa enak apa? Kowe lalah wis maput mbumbuh.
Iku lho gaya modelmu lho. Nah, iki sing tak maksud, Bos, sing tak maksud. Apa wi? Lobang. Iki lobange, Bos, iki lobang. Iki gedhong-gedhong wae iki. Iki kan model bunter ngono, Bos, iki. Iki lho wedok ngono iki. Nah, kuwi bekas dudukane. Iki bekas dudukane, Bos. Iki. Bekas dudukane iki lobang iki lagi apa? Mas lagi anu, Bos, lagi iso pulih iki. Asline iki cik wedok ngono, cuma terus iki di wadeg kuwi disokno rene kabeh, akhir iki malah buntat. Iki mbiyen jeru ngono mbiyen. Iki wis apa padha san rata lemah. Iki mbiyen critane nek jaman PKI kuwi angger wong di ketok ser kuwi dicemplungno kene. Ngebos iki aku posisine nek larenane kene iki, Bos. Mulai jadi ngedem mesin ning kene iki ngedeme. Oh, ngedem sik, mesine ben adem. Lah kae lambene wis angup. Wis angup. Kesel banget. Kesel, Bos. Lah tak genteni mau piye to nek kesel ki? Lek. Nyap, kok iso telek-telek piye to? Mulai kakene ya mulai. Lah ra mulai terus piye to nek ider? Lah wis kowe wis iso kok. Lah nek kowe apa wi? Nek kowe gak iso ya wong loro to ider. Awak gah malah ngrembuyuk. Lho, Angger anu sedilit medun. malah Kowe dhewe kono ndang. Ider sekali-kali gentenan. aku ra iso ra mbok cateti. Kuwi kudune. Lho. Tim kerupuk ya dibandrol lah nek nggo sepeda. Oh, maksudnya ki nggo buku gedhi ngono kalau buku gedhi kuwi catetono. Kuwi dicuwateti kabeh to. Micin piro, kambil piro, kerupuk piro, terus jajan-jajanan piro, iwak piro, sayuran piro. Lha kuwi nek mbok cateti ya ra roh to regane. Kan nyateti kuwi lho barang. Kuwi lho engko nek wis anu bendino ya apal kok. Terus gelem belajar. Lho, kok gak gelem belajar piye to? Ora, lah aku nek nang omah lho kalau. Kan TK rego ki piro ngono. Iku kan idir bahasa biyane kuwi nek ngapal piye lho iki wis gak iso ngapal lho. 2000-an kabeh rene rego. Enek sing seneng krasa kabang ki 5.3. lah ngono kuwi. Wis tak dol 2000 malah aku ngerti kompen sak Indonesia ngronan. Jane 1000-an kabeh. Terus iwak. Iwak Mahal. Lah iya, lah ngono kuwi. Makane kuwi aku ra iso, Bos. Angger dude pisan kaya wis. Jadi aku ngenteni bakal jan. Ora roh regane lho. Lah aku nek malah nek sing kenyang wong ayu lho. Wis ganti gowo ae lho sing aku mesti iki. Wong itu iki ngenyang terus ngono kae. Ya ora apa-apa. Lah iya. Sampai jadi pengen bangkrut aja. Ya piye? Ngarane wong itu ayu tuku kon gowo kaya bangkrut nang ndi. Maksudnya Oh wis seneng dah aku tak senep wongko kuwi to rasa kulaan. Ono rasa kulaan penting oleh wong ayu. lho. Kok ora to. Senep. Ngojar kuwi to. Wis senep. Ben wong tak atasi dhewe engko nek ana wong ganteng arek ngerti ya. Lah lho, koyo ngono lho model pas. Lah kowe ngono modelmu. Ora kene dinyanyikan guys. Kan biasane mau susuk. Oh ngono. Beda nek kowe. Sane wong ganteng mau susuk. Iya, kadang 2000 wis. Pak aneh. Pak gowe ngono. Nek kowe kadang-kadang wong ayu. Lah piye? Gak anu gak kon gowo wae. Asline pas lambe. Ning parake. Ora ben aku tak gak apal, aku rego-regone iki gak apal. Nek wong ayu ki lha kowe wis ayu.
diomong. Kan duwepis karo bakul kerupuk nang ya. Omonganmu lho. Jere Pak Loh. Noe, kalau pengen pacaran kalau Jadi aku pacaran ngawur ae. ana bakul anu Bas, ana bakul Bakal kerupuk anyar, kerupuk anyar. Lho, Ayu ngono. aku emoh, aku kan harus ditawani sik to. Tawani Lho, opo atake jol-jolan WA. omonganmu jan rame nak blas lho. Kan aku apa? Sing lanang madhep ngulon Wah, wedok wah, madhep wah. ngetan Lho. jan nyuweni. Kerupuk wi anu lho, kerupuk opel lho, bakal kerupuk opel, Bos. Kerupuk opel kan apa? Harus digawani sing kresekan. Lah aku biasane njaluk kerupuke kan sing kuwi. Sing kerupuk sing ngono kuwi. Lah kok dire ya wong ayu sapa mbok dikemi. Lah kok iso dire aku ndekemi ngawur nang pasar apa ya iso apa piye ndekemi wong ayu. Yo iso. Piye nek ndekemi wong ayu nang pasar nggone? Yo padha iso. Kuwi lho kok dire panggah iso lho iso piye lho. Ayah, Ayo nek ndi tak kok iso dire aku ndekemi enggak omongane iki lho. Dan iki lho bakal kerupuk iki. Asline kan biasane iki. Sok semblohe Bos. Jadi semblohe. Kan takon ngenteni aku mau soalnya aku ora kulino Bos. Ora kulino ki kerupuk sing dijaluk sing ndi senengane wong ronan sing ndi. Kan sing apal kan Mbak Sita. Lah aku digawani ki mau sing biasane Mbak aku. Lagi anyaran. Piye aku jere Pakno piye? kalau pacaran ki lho nang Tombong. Wih, omongane Pakno lho. Oh, Pakno njaluk gepuk ya, Pakno sambel wi. Aku digawani moh, Bos, digawani kerupuk. Sing gak biasane moh ngenteni Mbak Sita. Lah kok jere pacaran aku teko nggon iki kok. Ayo, sapa ke? Sapa iki bakal kerupuk upil kok. Lah sapa? Lah sini ngono, Bos. Wes nah yo. Iya. Oke, Dok. beduk tenan ki nggo. Ya. Iki Bos. Diakhiri kene ya. Jadi kalau ini Bos, wes teko andik desa, Bos desaku Bos. Aduh, Bos. Simnas. Set. Nah. Iki wis sak ajon gas wis teko desa. Ngono Bos, ki ceritane anu ki. Ceritane ki Mbak Sita wi nek munggah wi takon mlaku terus awet kok ngisor, takon mlaku terus. Soale gak mampu montore ndangak Bos. Iki lho. Iki dibanduli kira-kira dibanduli malah wis geblak mbumbu. Ngono iki kontene tak akhiri sampai kene Bos pokoknya terima kasih yang sudah menonton videoku. Pokoknya aja lali di support terus channelku Bos bentang mumbul dhuwur. Ya toh. Lho. Aku ben beneran iso bayaran, nek iso bayaran aku iso ngejak Mbak Sita jalan-jalan. Lho, preto. Ngono kan ben iso ngajak ning ndi ning Gunung Gedhe, pengen ning Gunung Gedhe, jadi Gunung Gedhe lah ning Gunung Gedhe ki apa Rembawan apa piye. Wes ngono Bos, pokoknya kontennya tak akhiri sampai kene pokoknya sekian dan terima kasih ikuti terus video-video berikutnya. Salam asal, salam sehat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wow.